Alon-alon aja kesusu-susu. Anu wae. Sumung kemeng pangabekti kula konjo ngersa paduka sinuwun Prabu Puntadewa. Iya Bagong ndak tampa. Pangestuku tampanana. Kula cancang pucaking remi. Bagong, Nun, nek ora iso basa iki rasah basa. Kula cancang pucaking weni. Wo weni to? Weni. Ora remi, ora. Ngerti kula cancang pucaking remi dumawahing kiyu-kiyu. Ora kena kuwi. Nggih, nggih. Kula cancang pucaking weni dumawahing wijang. Nah. Rumeketing Werdaya. Saestu andadosaken cahya nur cahya daging rakayuwanan. Sinuwun prayoga nunggunmu ngadhep. Kula nun sampun boten kirang prayogi. Sapa ingkang dadi kancamu Bagong? Kula piyambakan mawon sinuwun kula nu cah kendel. Iya iya. Nggih. Prayoga nunggunmu lungguh. Sampun boten kirang sekeca anggen kula biyanten sampun Sinuwun Prabu. Iya Bang. Nggih. Panakawan Bagong padha raja sak praptamu. Pengetunipun sinuwun Dwarawati Prabu Sri Bathara Kresna Wilujeng. Bekti kula konjo sinuwun. Iya iya Bagong tak tampa pangestuku tampanana ya Bagong. Nun iki nang-nang njandene. Yo aja kurang ajar lho. Terus kok nirokke suarane Kresna men supaya kula niku ya semangat ngoten lho. Panjenengan niku lek ngendika renyah. Carane krupuk niku bar dintas. Kula ya kudu renyah, ya kudu ngimbangi karo sing nimbali. Iya Bagong, iya. Lho. Anu nggih. Penak nanggonmu lungguh Bagong. Sampun mboten kirang prayogi. Sakarepmu Bagong. Ha nggih wis ngonten mawon malah penak. Bagong. Padha raja sapraptamu Bagong. Pangestunipun Ndara Werkudara nering sambi kala Ndara. Yo, prayoga nunggunmu ngadhep. Kula ngaturaken sembah. Tak tampa pangestuku tampanana. Ayo nek iso dirokno gedene suarane Werkudara. Bagong. Nung. Biasa mawon ah. Ha sampean gedhe tenane suarane. Sampeyan iku ora asik gedhe ora mung suarane. Iya, prayogakno. Nun nggih sanget anggen kang dadosaken jimat paripe. Bagong padha raja sak praptamu. Pangestunipun Ndara Janaka Wilujeng bekti kula kunjung nggih Den. Iya Bagong, nggih.